Dewe nek iso. Iso ya aja muni iso. Iso aja muni iso. Aja muni iso. Rendah hati ya, Pak. Iya, cari ribet-ribet. Pokoknya ning dunya lakonono sing api-api ae. Sing akeh tetulung mbek wong, gitu. Engko ya wis kuncine kuwi ning munggah ning swarga di raru swarga. Apa neraka apa ya raru, gitu. Padha-padha raru. Padha raru kuwi. Lha niku akon khotbah aku gak iso. Aku rungruh neraka ya rungruh swarga. Sing penting aku urip iki nglakoni sing api-api ae. Sebab aku dhisik wis tau elek, sak elek-eleke. Ya saya karek sing api-api tak lakonane sing ben berguna kanggo wong liya. Ngaten ta, nek ngaten nak penak mawon. Sugeng siang, Mbah Sri. Sugeng siang. Sehat nggih? Sehat. Kula niku raose batine niku nyambung kalih jenengan, Mbah. Dadose. Sewering pengen ngriki. Dek dalu niku kula ten ngene pundi ten ngene Magetan, Mbah. Niku jam 12 langkung menawi enten lindu keter ngoten, Mbah. Ten wiki nggih sami? Nggih sami. Banter banget pas yang tirakat kan padha nglampahi sing jam 12 dalu niku. Nggih, nggih. Nah, pertengahan niku roh-roh niku getaran niku banter banget saking tanah kaya setrum niku. Nggih. Enten tiyang pinten niki nderek tirakat niki? 19. 19. Nggih. Nah, niki kan nek boten salah niki mancik ulan selo, Mbah. Nggih. Sampun selo to niki? Selo nggih. Ulan selo niku menawi ditingali saking primbone eyang, Mbah. Nggih. Niku enten pitedah napa, Mbah? Lindu niku kula langsung kula perisani to teng ngene primbone eyang. Lindu selo jam 12 sekitar jam 12 bengi bakal akeh wong mati karo wong pindah negara. Pindah negara niku men istilah to. Biasane wong ngungsi. Oh. Di bencana malih berarti. Berarti anu nggih damel sedaya para kadang kedah atos-atos nggih. Nggih, waspada ati-ati. Waspada ati-ati. Terus anu Mbah nopo? Sakniki nggih kula menawi muter ten pundi-pundi niku, Mbah. Nggih. Tiang niku, guru-guru niku, guru-guru kejawen, guru-guru spiritual niku kok tingale kuwatah ingkang merasa ajaranku iki sing paling bener dhewe. Terus akhirnya nyalah-nyalahke. Nggih. Mboten niku pripun, Mbah? Mboten leres ngoten. Mboten leres. Mboten saged nyalah-nyalahke wong, mboten saged orang rumangsani awake dhewe niki iso ya ora pareng, ngrumangsani pinter ora pareng nek yang ngendikane ngoten. Sebabe enek wong iso luwih enek luwih neh sing iso enten gitu. Dadi awake dhewe nek iso, iso ya aja muni iso. Iso aja muni iso. Aja muni iso. Oh, nggih, rendah hati nggih, Pak. Nggih. Meskipun mbon sampai ten ngene makom tertentu ngoten. Mboten usah ngaku. Oh, mboten, mboten oleh niku. Mboten pareng kali yang ngoten. Lah niki tiyang 19 niku, Mbah, sing paling tepi saking pundi, Mbah Sri? Jakarta. Jakarta, Cikarang, Bogor, Wonosobo, Bali. Komplit satu Pasuruan. Niku mobile ten inggil niku. Niku Wonosobo niku. Niku Wonosobo. Dinten-dinten Mbah ten iki? Sampun sekawan dasa dinten iki. Wih. Sekawan dasa berarti lah. Dinding kundur. Pentas Mbah nggih. Nggih sampun, sak betule kan Rebo Legi nika kundure 3 dasa gangsal dinten. Amargi Jumat Legine mepet, ke daleme lebih to. Nggih. Dados e ditenggo pisan Jumat Legine ngoten. Nggih. Kalih napa niku nyantai ngenteni terus Jumat Legi pisan ngoten. Kasus-kasuse napa mawon Mbah sing ekstrim-ekstrim Mbah? Eh macam-macam nggih. Pada umumnya ekonomi. 2023 ini kowe tok banget nek wong akeh wong susah. Oh. Ngaten. Nah, iki kan sing wangsul pun pinten. Sing wangsul tirakat sebelum ini kan pun kathah ta. Nah iki nggih wis iso bakul. Iki nggih teko mriki pun rogo niku wis iso usaha melih ngaten niku. Sak mantune tirakat saking mriki terus maringi kabar gembira nggih. Nggih, kabar gembira. Mriki maring-maringi napa wonten wau. Niku king Ponorogo dik dalu 11:30 teko. Anu napa niku? Dek pun buka
usaha. Terus sing namine Eko niku wis buka usaha malih yen sablon iki bareng pun mlampah ngoten dirase. Terus jenengan disanjangi ngoten niku pas. Alhamdulillah kula remen sangat. Mboten rugi. Ora rugi nek mutirakat nang kene. Nggih nggih. Suwimpel nggih tirakat mriki niku Mbah nggih. Nggih. Kula wau nembe dugi niku kan kula puteri niku daleme jenengan niku kuwatah dulur-dulur saking Kundi kemawon sami dahar sedanten niku. Khusus tirakat sing tirakat niku, tali sing sing ngewangi anu Jumat Reginan. Niki dereng teko Jumat Regini sedoyo. Oh. Angke sekitar jam 3, jam sekawan ngantos jam 7.8 terus. Pek niki mangke. Biasane tiang pinten nonton niku Mbah nek Jumat Reginan ngoten niku. Ngantos 150. Duh. Ngantos 150. Nggih, niku. Rata-rata sedoyo tiang pinten. Lah niki ayame 29. Ayame 29. Nah, ngoten niku acarane jam pinten, Mbah Sri? Mangke bibar isa. Acarane napa mawon? Tahlil biasa. Oh. Terus mangke jam 12 dalu ritual mandi. Heeh. Tengene lepen. Nggih, teng lepen. Ritual mandi mbak suker niku karo montro sing jam 12 bengi niku. Oh, nggih, nggih, nggih. Sing jam 12 bengi kanggo segala macam Mas urusan apa-apa niku wae. Mayoritas ingkang sampun nderek tirakat teng mriki sedoyo sing dugi. Nggih, nggih. Nggih. Di wong anyar nggih kata, nggih. Campur niki. Wong anyar nggih. Terus sing tirakat-tirakat niku. Iki kan mungkin mohon lebih kok niki 19 sing tirakat terdaftar di wingi 19. Nggih, nggih. Lah sing teko di dalu niku kan dereng didaftar. Lho ngoten niku didaftar yen nggih, Pak? Nggih, lah didaftar yen. Masalahe napa anu apa anu. Nggih. Kadang ten ngene makom-makom niku kan di anu Mbah, didadosaken tempat persembunyian, pelarian. Nggih, mriki nek mboten beto KTP nggih mboten pareng. Mboten ditampi. Mboten, jape mriki kan nenten saking Koramil utawa Kepolsek. Ngecek mriki napa kan. Mate Mbah ngoten niku. Oh, nggih, ngatos. Koramil, Kepolsek. Nggih, soalnya kan kula riyen nggih anu remen sangat ten makom-makom ngoten kathah yang pelarian-pelarian ngoten. Nggih, niki nek kula sakniki pun mboten oleh jaman riyen dereng kula teng mriki niku ora nggo KTP bareng oleh. Oh. Nek kula sakniki mboten, pokoke kudu ana KTP. Akhire niku tau kebobolan tiyang riya niku kok bae wah mafia pol. Pembunuh bayaran bareng niku. Lho, mboten nggo KTP. Nggih, nggih. Akhire niku mulai niku pelajaran niku. Kula ningali wau kuwatah sing dahar sareng-sareng kados pondok mawon, Mbah. Nggih, kados pondok. Alhamdulillah ngeten niku. Nggih, jenenge kula pun matur, wong tirakat iki wong susah. Mbok nggo sepeda motor, nggo mobil belum tentu niku nggowo, nggih ta. Lah wis wong jenenge wong susah. Nggih. Nggih. Kan awake dhewe kapti kula nggih matur nek apa eneke, sak eneke. Sing penting wareg. Ya alhamdulillah padha warek kabeh. Nggih. Bahkan turah-turah Gusti Allah niku kali yang-yang niku mboten gawe susah kula mboten. Delalah niku wong ora kenal rene kok ibras bareng ngoten. Kadang ngantos turah-turah. Ya turah-turah niku mboten enten critane mriki mangan kok kurang. Turah-turah alhamdulillah turah-turah. Menyan pelari menyan tanyai setunggal-setunggal sing tirakat niku mbawa apa. Rene bayar piro? Rene iki mangan warek apa ora? Mengki nek mboten enten sing muni. Aku nggawa iki, aku bayar iki mboten enten. Pokoke mangan nggih warek. Soale kadang nek tirakat ten ngene makom-makom ngoten niku Mbah, sing diandalno niku kadang ten ngene warga dusun niku slametan. Nek ten riki mboten malah digengken masak piyambak. Nggih. Bebas, pokoknya kalau nek wong tirakat kadang ngoten kula mboten ndelok pawon belas. Butuhe apa sing tak kula belanjakne, apa sing tak kula belanjakne, ngoten mawon. Ya sing masak nggih wong-wong iki mau edok-edok niku. Berarti wiwit riyen nggih mboten nate kenapa tunggal dinten mboten dahar mboten nate. Mboten nenten mriki critane, mboten. Mboten nenten. Mboten nenten. Kok istilah mangan telo tok nek kecuali ngerowot. Nek pas poso rawat niku gak mangan sego pancene. Niki mboten tahu. Alhamdulillah mriki niki
Niku teng ngandhap iki pisange sinten, Mbah? Kok kathah, Mbah? Nggih, pisange Argedali. Oh, berarti nek dulur-dulur teng mriki badhe mesti angsal. Angsal. Lah niku pendi padha kula ngenteni ngetoki dimbu dipangan-pangan bareng-bareng ngoten niku. Telo nggih pun enten. Sebab kan yang sing tilakat kala wingi-wingi nggih jebol telo terus ditandur malih. Nah. Lah niku genti sing tilakat keri genti ngoten iki sak niki sing tilakat niki nggih ya jebol ya di tandur meneh ngoten sunjagani sok tahun ngarep sing enek tilakat wis enek. Lah terus mboten tau telat lah kasarane ngoten telo. Nek anu Mbah, nek misale terkait niki Mbah, terkait energine napa yonine makom Argojali niku miturut Mbah Sri niku pripun? Soale kadang kan ten makom-makom niku pun enten sing yonine pun ical kados pasar ngoten niku Mbah. Niku miturut Mbah Sri pripun? Oh, niki sik kuat banget niki. Sik kuat banget. Wong-wong niku kadang nek bar ritual dalu jam ras niku kula jak teng wingking makom. Niku berikutnya dari prajurit yang prajurit yang itu gih, orang sak monten kata ini ku do kerungu kabeh, suara gremeng-gremeng tapi gak jelas omongan ini ku. Terus yang makom ini ku gih macam-macam, enten suara, enten apa ini ku, kadang ini ku wong-wong enten sing roh ini ku koyok dikei roh suara gram putih enten enten ini ku, sing pirang-pirang dino atau miliki enten ini ku. Nah terus dek winginane terus kok enten tiang badhe anu Mbah, badhe wawancara jenengan Mbah. Nggih, tiang Ponorogo. Iku emah aku ngono. Sampeyan anu ngono lho nyuwun Mas Indra lho ngadi rasa. Eh jelalah pas rada isu-isu kene sik sik butek-buteke. Alusane sik meteng wes meruwet to. Oh, nggih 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 nggih. Lah kangen madhesi jenengan to kok. Dari ini golek warta ning gunung-gunung Wilis. Nggih. Niki Mbah, ramalan Jayabaya niku kan presiden sing kaping 8 mungkin. Nggih. Niku terusé enggak jauh beda dengan presiden ke-7. Nah, nek feeling jenengan kan Pak Prabowo. Niki kali Pak Jokowi kan raket sangat ngoten niku, Mbah. Nggih. Niku miturut jenengan tasih anu, Mbah? Saestu niku. Saestu. Saestu. Ramalan Jayabaya. Yeah. Terus Gus Dur nggih nate ngeten, Mbah. Nanti di masa tuanya Pak Prabowo itu bisa jadi presiden. Nggih. Nggih lho, sampeyan sudah anu. Kok ruwemen kali Pak Prabowo kaya ngono to, Mbah? Seneng tegas. Tegas sampeyan nggih. Nggih sakniki beritane viral niku napa? Sambutan ten luar negeri niku. Perdamaian Ukraina kali Rusia Pak Prabowo. Nggih pokoke sinten mawon presidene kersane anu Mbah saged berjuangaken rakyat nggih Mbah. Nggih, nggih to. Nggih to harus. Teng aja saling elek-elek Mbah. Nggih, aja saling elek-elek. Nah. Nek kabeh wong kan mboten enten sempurna to. Nggih, nggih, nggih. Mboten enten wong sempurna niku. Kok presiden iki ya wis pokoke ya mesti ada kelebihan ada kekurangan. Nggih to, wong tuwa menungso duduk nabi, wong nabi dhewe sik kurang gitu. Nggih, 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 nggih. Mbah dados tiyang Jawa niku anu nggih Mbah, napa? Asline gampil sangat lho Mbah nggih, mboten usah ribet-ribet nek napa berangkat ten mriko ten tempat-tempat suci bayar pirang puluh juta nek tiyang Jawa mboten ngaten nggih. Mboten, mboten. Mboten. Yang Jawa niku sing paling utama kelakuan nggih, Mas. Nggih, kelakuan niku sing paling penting. Kula kadang nate kula teng ngene tiyang samin, Mas. Nggih. Yang samin niku sembayang iku ya pokoke sementing perilaku apik, jujur, orang ngrugekke wong liya, orang duwe iri, dengki, gak seneng bujukan, posone nggih perilaku niku. Niku sing tepak niki. Nggih, pancene ngoten nek swargi Mbah Keper niku. Mbah Keper kan tau to arti unggahne anu di apa ngadek nih ngadek di teng Mekah karo purun. Pak Prapto mboten purun dengan bupati ini Pak Prapto nih ora Mekah kok di bayari wong aku balik-balik ini Mekah ngoten kok jawab Mbak Kapur nih nggih nggih terus e mboten usah ribet-ribet mboten usah ribet-ribet pokoke ning donya lakonono sing api-api ae sing akeh tetulung mbek wong nggih to engko ya wis
kuncine kuwi ning munggah ning swarga iki ora ru swarga apa neraka apa ya ora ru. Padha-padha ora ru. Padha ora ru. Lah niku akon khotbah aku gak iso. Aku rungruh neraka ya rungruh swarga. Sing penting aku urip iki nglakoni sing apik-apik ae. Sebab aku dhisik wis tau elek sak elek-eleke. Lah saiki karek sing apik-apike tak lakonane sing ben berguna kanggo wong liya. Ngaten ta? Nek ngaten nak penak mawon. Dose riyen Mbah Sri mun nate sing elek-elek. Sakniki menafkahkan waktu sisa umur untuk sisa kebaikan. Umur, Tetine lek yang ngomong putu-putu nih sing tirakat kok kene. Mari tirakat dikabari Mbah, kula sampun ngeten. Oh, lega ta nggih. Nggih lega sanget nggih aduh, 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 aduh. Niki wae wis sing mulih long loro telu niku wis ngabari. Yeah. Telepon. Nggih, langsung niki wae sing pun teko setunggal. Mengke sedulur kan nggih teko mleh. Sing niku sik anu sik nyablon. Niku anu nggih berhasil sik 11:30 dalu sing kepon rogo niku teko. Nggih, kula nggih ditekokne senter bareng. Kula pun berhasil, Mbah. Kula nggih tentrem, Mbah. Sakniki pikiran kula niku ayem, gak ngerang sanget. Biasanya kayak mriki kan jan ngoten. Dadi ya wis ora tau ora kaya dhisik angah-angah ngono. Jadi teman-teman yang habis tirakat di sini itu karena ini jalan untuk menumbuhkan keyakinan setiap orang. Tadi Mbah Sri bercerita banyak yang berhasil dan memberikan kabar bahagia. Mbah Sri niku nggih legone nggih perkawis ngoten-ngoten niku nggih Mbah. Nggih, lega nek pun ngoten niku. Berita sita-sita badhe mulih seminggu wis ana kabar. Tapi kula sing remen wae lho. Fokus berperilaku baik, mboten ngrugiaken tiyang. Nah, ora usah mikir meditasi ketemu Nyi Roro gitu. Alah, khayal niku. Khayal, Mbah. Wis sinetron niku. Semudah itu. Alah, mboten enten. Nggih. Meditasi ketemu Roro Kidul terus oleh dawuh arep ana bencana, arep ana ngeten ngeten kuwatan sakniki tiyang-tiyang ngoten niku. Ngedek-ngedeki wong, nggih to, malah ngedekne wong niku jenenge. Apa iki? Tenenten. Kadang nek pas wiwit alit riyen niku lho, Mbah. Dicriyosi kali guru-guru. Sok nek bakal mlebu surga iku lewat neraka dhisik ngoten. Wong niku urung nglakoni. Nggih to. Kok iso cerita ngoten niku kan mboten leres. Pokoke dhewe berbuat baik terus tak kira ya wis kuncine temeriku swargi Mbah Gapur ngoten niku. Fokuse niku nggih. Nggih. Berbuat baik. Ora usah kaken teori ya. Wis ora usah. Sing macam-macam ora usah. Mriki niku wis penak-penak wis. Penak percaya Gusti Allah ki enak titik wis gak usah. Rena-rena sing piye-piye-piye anggere kowe berbuat apik mbek uang tulung uang ya bak uang ki ya engko ya bakal ditulungi uang ora iso iki ki nek awake dhewe nandur kunir kok tukul jahe kan nggih mboten mungkin to niku kaya apa tandurane niku niku mengki ya dhewe kok malam ngoten niku ba alam kodalang nggih alam tiyang nek seneng weweh ya bakal lu weh nggih weh kaya kula niku lho kula ngendikane yang niku kula cakne lho ternyata nggih kula niku luweh-luweh. Luweh-luweh. Oh, pantes nek jenengan luweh wong sing jenengan pikir tiyang kathah kok mboten mikir awake piyambak kok. Hukum malam kan ngoten, Mbak. Nek mikir tiyang kathah nggih mesti balike kathah. Niku kedah ditiru kali. Nggih kula sak kanca-kanca niku. Lha mboten kenal, Mbah, tiyang brebek. Mbah, anu anten lare, Mbah, ten apa? Kan mendhet beras, Mbah, teng dhuwur kula panen. Sampai niku sinten kula tiyang brebek, Mbah. Padahal nggih mboten jaroh, mung mboten tepang jenengan. Mboten tepang. Ya, ngoten niku. Terus iki tate mriki pisan nggo putune aku ya selali wong jenenge wong akeh. Jadi pesan buat teman-teman semuanya, kenapa Mbah Sri sampai enggak pernah kekurangan meskipun tinggalnya di tengah hutan seperti ini? Karena Mbah Sri memikirkan nasibnya banyak orang. Jadi gedek no wadah ini ngoten mbak caranya gedek no wadah gini ngoten mbak mbak niki lo masih niki dek winane tangklet mbak kadang nih enten tiang ten alas niku bade motong apa? Wiwit ngetok kayu niku
nek mboten dislameti ngoten kadang kenging gerah atau nopo ngoten niku pripun to Mbah ngoten Mbah nggih napa mboten ngoten niku niku enten panjenengan ngoten enten nggih enten oh enten iku nggih kita masuk alam malih nih sebalik ini kita ngalam malih ini adat toh ini adatnya alas meriki karena adatnya alas wilangan beda malih tapi ini gak ngono orang sak penak itu sak penak itu tatel-tatel tatel-tatel ini sing sak jani sing rugi ya sak jani kudune nek sadar nggih awake dhewe sing rugi awake piye mbak awake dhewe oh nek selami ten mriki Mbah jenengan kan enten kadang sebutan iblis itu. Nanti kepanggil iblis ya mboten. Mboten tahu. Iblis nek kelakuan wong keranjingan iku iblis. Kelakuane wedokan ra ngingoni anake lho iki iblis lagekan kuwi. Mboten iblis kaya apa? Ngingoni anake iblis. Iblis. Oh ngoten nggih Bang nggih. Berarti mboten sosok makhluk sing medeni tiyang mboten nggih. Ini mboten belajar pripun terusan. Terus nek kados tiyang senengane weweh, tapi wewehe niku nek badhe nyalek, Mbah. Niku kaya pampres berarti ini. Niku benten, Mbah. Benten no. Benten. Mboten tulus ngoten maksudnya? Mboten tulus. Nggih. Tulus mergo nek pampriye mau to, supaya dhewe Dan mboten masuk hitungan ngoten niku nggih. Nek kangge kula mboten masuk. Mboten nggih. Mboten. Dadose nek weweh nggih. Nggih. Wis ora mergo apa-apa. Nggih, nek anak kula sing teng ngisor nggih kula omongi, kowe nek pas wayahe anu tonmu iki pira tone 13, 13-an, 13.000 kayak nicah yatim. Ngoten. Terus engko Jumat Reginan apa apa Jumat Berkah. Setiap Jumat Jumat iki kaya sego pitung bungkus nggone wong sing anu ngoten niku kan mulai belajar kula belajar ngoten-ngoten niku 13 niku jumlah petone petone minggu kliwon 13.000 apa dundakne 130.000 ini akeh gedhe rezekine dundakne neh 130 luwih gedhe meneh hak juta 300 terus sing kaping kalih niku aku napa sedekahe Jumat Jumat berkah apa Rebo berkah ngoten pokoke juga dinone wetone dek napa anu saged mawon nyukani napa Mbah sego berang pitung bungkus nang ngene wong sing randhuwi ngoten niku padahal asline lho tiang niku menawi purun membiasakan memberi maringi terus yo ora ngarah kurang ya Mbah oh mboten mboten mungkin kurang yo Gusti Allah niku beh luar biasa. Niku pun dados hukum alam soalé. Cuman kadang tiang kan khawatir niku lho, Pak. Tiang niku ngendika to, pengeki sego wong sak piring, Gusti Allah balekne 10 piring. Niku memang kenyataan, ngoten. Mbah sering ngalami piyambak. Nggih, kula ngalami piyambak ora kon setahun, rong tahun, lho, tahun puluhan tahun tenane niki. Nggih, nggih, nggih. Saiki dipano sak pirang-pirang ora entek. Rantai. Rantai kene beras niku. Gula niku umume wong ngombe kopi lak ping pindho nggih nang endi. Mriki ping telu. Kadang bengi antek melek sik ping papat. Ula ora tau waru-waru wong gula ora tuku e rek uruk kono-kono. Heeh. Sing penting kuwi ora nelongso ning batin arep ngombe renek lha nggih ta. Terus anu Mbah pas jenengan dikecewakno tiang, dilarakno atine tiang, ngoten niku mboten nate Mbah bales. Tak dongakno terus kedadosan ngoten Mbah. Mboten ten apa? Mboten nate Mbah. Mboten atus kula ngomong-ngomong sengatan iku wis kersane. Oh. Sampeyan kula dilokni napa mawon wis. Alah nabur desaku ngono tok. Oh, mboten mawon. Mboten nate nyosotno ngoten mboten nate. Ah, mboten apa mboten. Mboten sah. Terus mboten perlu Mbah. Mboten perlu, mboten perlu diwales. Pasrah mawon wis pinangka nglebur desa ngoten mawon. Wah nek ngoten lak uwayem Mbah uripe. Uwayem pol. Memang hidup itu harus dinikmati. Disyukuri, dinikmati. Kan dikane Mbah Gapur kan munggah ya aja syukur mlaku aja syukur mlaku. Dihayati, dinikmati. Ya munggah ya medun. Ya kadang kedlosoran tiba kadang kecekel gitu memang hidup kehidupan atau niku
Wajar lah, Mbah. Nggih, berani hidup kan berani risiko wisan. Heeh. Mm-hmm. Ya.